Nalika rembulan sumunar pucet ing tanah Trenggalek kang linui, ana cerita lawas kasimpen tumrap bebendulan janji. Mbok rondo krandon asmane kawentar sugihe, ati temen lan tresna marang ingon-ingone. Gajah putih ingon-ingone kang dikeparengke, disilih menak sopal kanthi tembung manis. Kendak kanep sene nyebar nganti pucuk langit, menak sopal wedi lan bupu. Nyuwun pitulungan marang Ramalinui, Kisropo siluman panguasa sekti tanpa tanding, diparingi ali-ali pusaka kang sekti. Yen digosok-gosok badan bisa malih rupa dadi macan putih.